Alah. Wong Banyu Biru do cerita sugeng loro-loronen. Terus di jenang piring Patang Abang. Kayak wetenge ora kok blending yo. Busung. Jenang abang patang piring. Jenang piring Patang Abang iki dadi Alek. Iya. Ono sing ngendang aku sing gambyong. Biyen sindene yo kae barang mantane puji lho. Oh. Oh, nggih. Nggih lah. Ning anu Bu anu niku Bu Pamuji. Oh, Ya, Bu Pamuji. Oh, ya. Oh, iyalah. anu masalah ngeten. Dalem. Nek bangsa kanca-kanca pengrawit niku biasane nek deduwen niku gemi. Saya mundak. Nek dalang nek deduwen mesti saya entek. Nggih. Nek Mas, dalang ngono ora kono ora kene nggon Ampun. kuwi. Mas, sampun cerita Ampun ngoten niku Mas, saya tersinggung iki lho. Ora. Ora, Mas. Nak dalang. Aku dhewe. Nggih. Nak deduwen saya entek. Iya ta. Nganti Ning wilayah daerah Jawa Timur. Nak Jawa Tengah beda neh. Jawa Tengah. Lho, kudune nak jenenge dalang. Nah, paling ora bojo siji loro, iya ta? Iya. Nek nak kulon saya entek. lah urung-urung Bojo kok siji. ketok, aku mau arahku arep rono. Kok kobong. Iya. Aku tak mikir aku dipisah. Aja dipisah. aku mau misah. Aja dipisah. Ya kudune iki siji tambah loro. Lah ora siji saya ilang. Bu Pamuji diaturi nembang. Anu dengan kasuwun anu riyen napa niku berkah riyen napa nembang. Bawa ini seneng bawa niki bocah niki. Mangrene iki kan grene elektron niki mesti nyumbang bawa. Apal kalau kalih Dik Sugeng niki. Oh ya ora. Ngeluruk nang ndi grene elektron nyumbang bawa, ngeluruk rene nyumbang bawa. Mergo suwaraku sange apike. Senenge nembang. Dire wangi nggawa mic dhewe lho. Walah dalah. Pengamen apa piye. Ya Mas, sampean Nembang napa Pak Alek? engko ben anu karo Bu Pamuji. Pamit aku. Ninggone mondel. Kok atake aku nembang do kaget. Ora. Mumpung suarane lagi apik-apike iki. Suaraku apik lho. Aku lho ya to wis kaget. Niki pancen nakal. Nakal. Ojo ketunggunan yoga karo kantung lho. Kok polahe kaya ngono. Alah, bocah kuwi janji tak tuku rokok sing adol e. Iya kuwi. Ora ngerti tak tinggal genggek. Lho, Pakmu lho, Kak. Ngopo? Tirunen Mas. Tirunen. Kaya ngono kok ngandani anak. Kaya ngono kok ngandani anak. Lah ngandane anak iki piye? Ndak kita. Lah nek ngandani anak wong tuwa ki dadi contoh. Nek lho nyatane anakku malah do nyedak aku kok. Lah bojoku tak kandhani malah minggat kok. Kok rono neh to iki. Sing minggat ke ora mantumu to. Iya, malah dicethake. Mau nembang ngesan. Malah bukan lagi. Oh malah babar wirang. Nyapa Dirman iki guyu ae. Alah ngopo no ya sebetulnya ngene iki guyon ngene. Nggih, santai. Iki tutupan nggone dhewe kok. Tutupan sura. Anting-anting ya. Oh dipalake. Pamuji mangke nggih. Ya. Nggih. Berkahi. Aku anting-anting nek ora Bu Pamuji ora apik. Ora sip. Ora sip. Lah. Wujudipun. Iya ta Mas, seneng-senenge bawa ta. Suarane kung. Ya ora tau tanggapan no. Kung suarane kung. Mula yo utuh. Suarane kung niku. Ya gendhe sih nek nyeluk nek ndi kung. Nembang halet gendal gandul. Tukange bareng ngegong. Bocah kok wireng. Ireng, Kamu ireng. Aku Niku sregep era umum. satri nggih. Ngono kuwi nak tanggapan anu yogane pundi Satria Wasis ngarep dhewe Niku. ben bleleng. ben dianggap ketua. Ben dianggap ketua. Pak Men piare kula niki. Oh alah raimu.